Karisma kuwi kendaraan utawa tumpakan. Lah ya Eva iki lak wedok, karisma kendaraan sing sok ditumpaki kae lho, Nduk. Terus gue harus bilang wow gitu. Apa gua harus kosot-kosot gulung-gulung sambil bilang horok gitu? Iya garanya gaul ya. Haya. Kayak mudeng-mudeng basa Cina nganggo haya. Ah gitu ya, agak gaul gitu Thomas. Biasanya kan bahasa Jawa, bahasa Indonesia, ini ya bahasa Cina gitu. Bahasa Cina. Ha iki bahasa Cinane Padang iki genah kincar-kincar. Kincar-kincar. Ah kalau bahasa Cina kamu mudeng nggak? Apa? Bisa nggak? Iso no ingsun ki. Kamu pinter nggak? Cina Taipei kok. Oh wah. Kalau bahasa Cinanya remeng-remeng. 5 watt. Kaya lampu nggonku wae 5 watt. 5 watt. 5 watt. Lah remeng-remeng ta kuwi. Kalau bahasa Cinanya ya mesti ra iso mesti. Oh, aja angel-angel. Dodoku isis. Apa? Dodoku isis. Dodomu isis. Heeh. Kotangmu suwek. Mas Goreng dilarang horor. Lho basa Cina kok. Oh basa Cina ki oke umpama. Pama. Mantenan. Kayak ya nonton-nonton mantene wedok. Loh, kok isa? Perawan napa rondo? Loh, beda to, Mas? Beda, basa Cina ki akeh kok variasine. Lah nek manteni jek perawan. Sesyak. Lah nek mantene wis randa. Lobok. Itu tetaan, kitanan. Ya beda. Beda nek. Nek tetaan. Tetaan Basa kuwi Cinane? basa Jawane Magut Margatirta. Oh nek Jawane kuwi. Nek Cinane kuwi Lanyuwil Cuk. Lanyuwil Cuk. Dalan banyu cuwil pucuk. Kuwi tetaan. Tetaan lah nek wedok. Apa? Sunatan wedok. Ayo. Lanyuwil Rok. Apa kuwi? Dikerok. Apa kena? Sing gayeng apa sing halus? Ini gimana ya Mas ya? Nyadong dawa datang para tamu. Oh gitu. Sragenan napa langgam malih, Pak? Oh, Sragenan. Cocok tak dukung. Lah kenapa? Kendangipun ngaplak. Ngaplak banget. Rungokno. Mas, Ya. kuwi kat mau kok cengar-cengir ngono to. Ya nyet kira iso mingkem kok cengar-cengir piye. Walah, tak kira ki sumeh men ngono Ngono lho. sekolahe pinter. Kuwi saka UII. Wah, Universitas Islam. Universitas Untu Ingo-Ingo. Dadi wah iki duwe keistimewaan. Apa? Dadi ana kelebihan ana keistimewaan. Iki keistimewaane nek lari maraton. Ngapa? Kuwi juara 1. Wis hebat no. Wah, hebat wong sikile urung midak garis finish untune wis nyokot taline kae kok. Iki cilokane, iki nek kon tuku tiket, Piye? tangane urung teko nggon loket kaca iki to, untune wis mecahke kacane. Cetak. Lebay. Tuan Sinyo. Untune kedawan, gusine menyonyo. Titele MA. Merongos sajek ya Mas ya. Ora, ki kat mau mbolokke kaya ngono kok gur meneng ae to Mas. Iki to. Lah mbok iki mbok unek-unekke, mbok pisuwi, mbok seneni ora mungkin nesu. Masa? Nyat ra ndek pikiran kok. Duwe ra ketang sithik kok ya. Lagune nak Duet kita nyanyi berdua itu duet. Duet kuwi sing wae biru cilik-cilik kae. Kae duet yo Mas. Duet kuwi sing mangkok enek cendole kae duet. Kae es dawet. Dawet sing mbok nggo kathokan kuwi dak. Kuwi ngampret. Aku ora nganggo e. Judul lagune? Aku ora nganggo lho ya. Oh. Apa iya? Lah iki rock-rockan lho Mas. Sorot syuting. Oh iya. Komburi kaya ceweng plintengan ngene. Ora cedhak. Lagune apa? Roro Jonggrang. Apa kuwi? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Ingsun Bandung Bondowoso. Iya, rekaknya. Rekaknya iki apa? Rekaknya kamu Bandung Bondowoso. Lah witiknya. Sliramu Roro Jonggrang. Duh, pines. Asik. Asik. Tak selonjor. Tututen. Tak selonjor. Tututen. Mataku belekan. Culeken.
Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Iya iya. Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Cakap bendang kuwi aja malungko. Piye Rara Jonggrang? Perang iki kanggo kudu rampung. Dirapati Amas Prabu Kumalang. Kanggo situ sirna anak Pusakara. Hei! Tobat-tobat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bantawasa. Rara Jonggrang manuta asun undung garwa. Jaga Bandung, aku kerdi berbana. Jani sewu, sewengi kudu dadi. Ya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Hei! Paton sliramu gelem napa katresnane pun Kakang Bandung Pandhawa. Beban napa kang mbok kersane bakal tak dadi wong ayu. Tenan lho Bandung, aku gur nyuwun candi cacah sewu. Kudu genep sadurunge fajar datang. Hei! Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga bendang kuwi aja malungko. Perang iki kanggo kudu rampung. Dirapati Amas Prabu Kumalang. Kanggo situ sirna anak Pusakara. Hei! Tobat-tobat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Lho, putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bantawasa. Rara Jonggrang manuta asun undung garwa. Manut Jaga Bandung, aku kerdi berbana. apa kang tabe bebanane? Jani sewu, sewengi kudu dadi. Ya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Hei! Rara Jonggrang, ayumu ayu ning jebul ala tekonmu Cahayu. Bebono cacah candi sewu kang mbok karepke wis tak usadani. Ning apa? Kok siramu tega nampek katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa? Iya, masalah ya buat lo. Rara Jonggrang kentir ngene. Ora nek kok masalah ya buat loh ngono ya ora. Lo gue M. Ya sing apik. Oh gitu. Keliru ya Mas ya? Nah, Iya. mula merga lara ning atiku wis ora iso usadani mung cacah candi sewu kurang siji sliramu tega nampek katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa. Sliramu sing jangkepi cacah candi sewu kuwi mau sing kurang siji tak sedake dadi watu Rara Jonggrang. Rara Jonggrang ki ora ngene iki, ora asal le icik-icik sur ngono. Ilabi. Ngene lho. Oh ngene. Nah, 2013. gak ento patunge ngene. Nah, kondemu atos dadi watu. Pundakmu tos dadi watu. Gegermu tos dadi watu. Bokongmu
tos sapi. Kok ngarep genti. Ngapunten Mbah Jenggot, ampun pengen nggih rezekine ngeten iki. Bathukmu tos, irungmu sing bangir. Pipimu mripatmu sing blelek. Lambemu, janggutmu, gulumu mudhun meneh. Rezekine iki ya gur ngene iki. Dadamu Rara Jonggrang. Lho. Kene wis atos kabeh, kok ning apa mudhun teko nggon dada jek empuk Rara Jonggrang. Ateges cor-corane urung rampung. Apa kena urung Ya gur atos? perasaan ora wani ngene tenan ra wani. Apa kena urung atos? Gak wani. Masa cek empuk, Mas? Apa kena? Gak mung sawangane tok kok ora wani. Iki ngecrek men to cah iki. Ndo rondo. Ngomong apa? Rondo. Sapa? Sliramu? Piye? Lah ya rondo to. Sapa? Sampean ngomong aku rondo? Heeh. Aja ngono kuwi lho, Mas. Dhewe iki ning kene iki mertamu lho, sing apik wae. Sepurane. Sampean ki dadi wong lanang ratu mbak cucukan kaya ngono kuwi. sepurane. Ora mirang-mirangke aku. Oh, lah. Ora ngono kuwi. Dadi wong lanang ora kaya ngono kuwi. Ah, Garing kaya ngono ki malah mirang-mirangke kancane karepmu piye? Rondo apa udu? Ora, bapak-bapak ibu-ibu ngarani aku kok dadi rondo. Dikira aku rondo.